Yayi. Wonten dawuh. Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles datan posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lakon iki pancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasing para Pandhawa nek tugel gumlundhung ndase Duryudana. Menawi pekarten keparengipun kula namung jumurung ndederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis entek-entekke prajurit bilang-bilang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokop gedhe Werkudara. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak njaluk kowe elinga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pintronjara langit sing dadi ratu ning Ngastina dapurmu dudu aku. Neng kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati, aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke Banten ning Tegal Kuru Kasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul dasmu.
Aku nendi? Wah, ini ora cekak-ceket. Wah, biasane takon cukup godho kowe keset. Niki pun celak kesel awake. Mungkin apa perlune gak godho gak disiapke gak dipupuk. Petro, Nun. Werkudara mupuk godho ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen lengatala. Oh. Meng ana pirangane sing ora iso. Sarta ana kringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana ki apa? Oh iya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu, sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa, Petro? Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakpala. Mutar. Dengklek. Ora iso nglawat. Pupuh nganggo gada pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambat to. Werkudara. Kowe gleleng. Kowe menang. Pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kocong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lula, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh merga kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe gegegi babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe sadya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih lethek. Pandhawa kuwi dudu satriya, Pandhawa kuwi menungsa. Sing asali saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kae anake Bathara Wasan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggon apa? Utamane nggon endi? Mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah,
kae wong wedok pelanyan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro. Pak jur-jur kuandane Duryudana. Ngena karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babuku aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning sengkune kagawanan rene, nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara. Nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra wandaning sengune iki jejelna ning cangkeme Duryudana. Nggih. Kuning jim setan meriprayangan ingkang bakal ngombro-mbro ngrewangi karo Sata Kurawa sifat jemparing bali mawarang papanmu dewi-dewi leganing atiku. Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan wah Wustinar buka lawanging katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandhane. Muga-muga mbabar jagat anyar ing kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka sirnake saka Tegal Kuru Kasitra dimen padhang kahanane.
Wah, edan Panakawan edan. Bareng Bratayuda menang kok len joget kok. Semar kok nganggo tekrek barang ki ngopo? Men nyuwara gayeng. Koko Prabu ketingal sampun padhang lelampanipun inggih Yayi sak mangke kantun nyuwun palilahipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matsapati Pandhawa nedya boyong wonten negaring Astina menika langkung prayogi. Mugi-mugi purnangi lampan menika mboten manggalang setunggal menapa sedayanipun manggya wilujeng niskala durga mendhak kala sirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan lampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jan kang ratsa brasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Ampun kesupen lho Ndara. Golekipun kedah wonten menika mangke windak boten prayogi kedadosanipun.